Buten cucuk bah jempol bah jempol buten lega buten napa napa dan bah sakit niku cucuk cucuk bah jempol buten buten sakit linggih nggih kalih turun mawon bah ngoten terus badat lesah buten pamitan buten napa napa lah terus langsung badat kesah buten pamitan buten napa napa buten diarah-arahke buten lah nggih kula kalih momon ku bah jempol lah kula nggih mboten eling lah Pak wong badhe kula niku sembah kakung niku jug-jug Mbah jempol Mbah Mbah jempol Mbah lha mboten saged lenggah kali turun tangane digandang tiga jempol sembah kakung sakit niku to mboten saged lenggah mboten saged tangi digandang tangane tiga jempol lha iki nggawe Mbah to napa dilelah nggih kula terus ngaprak-aprak tenggene har mriko lha terus har niku terus murat-murat tenggene Mustofa Mustofa mutur wonten tetep mboto mriko kula nggih mboten ngertos nasare nganu kalih Pak arek kula sing mulya mayu tenggene makuti kula mboten jenengan ya mbak sing mulya mayu wonten tenenteng kepane tenenteng Gusti Gusti aku kira rumoso utang ra rumoso nyolong ra rumoso piye kaya ngene Gusti Gusti kula ngoten.